ndak cocok rabukku. Sing kono kan rabuke rada ndak cocok to. Sik balik. Ejaran. Stop. Mbak, tumbas degan. Pinten, Mas? Kalih, Mbak. Bungkus napa unjuk mriki, Mas? Anu, degane unjuk mriki, Mbak. Bakule dibungkus go mulai. Anu, Mbak, sampean dodol gedang ndak? Telas niki wau, Mas. Nyapa gedang raja iki legane larang, Mbak? Kenapa, Mas? Mergone prajuritnya akeh, raja. Sampean sinten? Mbak sinten? Mbak Nini, Mas. Oh, Nini. Enek N lho ning kalunge N lho. Nini. Omahe ngendi, Mbak? Sumber gaya, Mas. Sumber Gaya mriki. Rono. Nek PP mulih rono. Nggih, Mas. Oh, Lha pripun to, Mas? tak kira lek kok yo anu ya. Ya wis Mbak loro. Pinten loro? Sedasa mawon. Dosa gampang. Utang. Iki ning warung mang dekat TP mang. Bosok. Anu, Mbak. Utang sakit Mbak. Ya Allah, Mas. Sampai Anu. Allah hawa kaya diutang. Carry tenan, dompetku carry, Mbak. Tinggal KTP kene. Padha ora enek kok. Wis to Mbak utang. Apa lagi? Sesuk tak baleni neh rene neh. Tenan apa ora? Tenang. Tak baleni rene tenan. Nggih. Oh. Iki kok ya nek kesrekan. Nggih, kula jenengan pinarang mien. Iki saringan Pak ya, filter IG. Kaya aku nggih filter iki. Nggih Mbak ya, nggih. Nggih, ya.